kuwi teko paling sak turunge ya sekitar piro ya berapa lah sampai dalam nyalor lho sak turunge pizza berarti sak kulo ya jangan ya arah pecah gedeng kuwi yo tangulon bos pecah gedeng kuwi lho arah pecah gedeng dene kan mung minggu nang tukang terus kira yo lapangan yo. Nah, ya to. Yo kae to sing didudulan iki to. Lah yo lapangan. Lah aku sak kulone kuno. Lapangan sekulan. Oh, manu iki jemur-jemur iki, crispy jemur apa ya? Jemur. Lapangan sekulan, lapangan sekulan. Aduh, tuh kedua. Bingung, berarti bingung. Mandore bingung mandore. Sekolah kan yene. Coba-coba pertolongan iki berang mandang terus macam. Yo paling kowe jane kowe aja mung kuro kowe ngalon. Wis takdire kok jane. Jadi susun jenengan apa anu sadar gian? Yo sadar terus muni oh, aslinya semaput. Banter lah numpak motor banter kok. Nah, resengnya tugel. Wah, yo banter tenan berarti. Nggih to, nggih lek sampe tugel mboten nang. Pe paling kowe cerepet wong ra sadar pe. Posisi jerene memang masih sing tak tekoni langsung nanti aku dhewe jerene ngantuk mbak. Wah, wis dicok. Pe ngantuk pe. Yo malah ngantuk. Tibune apa Jumat? Jumat sore ta. Wah, kowe bingine pek wae mesti. Terpasang botol. Eh, di bawah umur ya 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 untuk menemukan botol ya ya awalnya ada orang terus sisa aja jebot wik-wiknya lembur aku takkan ngomong-ngomong batin gua ngeliat ngono pada ngobrol ya aku pada hias gitu lah ya terus ngono gua foto nekani ya aku merasa bersalah aku soalnya anu ya tak yang mana yang Aku kan jebol tabrak bus, oh waktu ning setengah sadar Mas bener. Ketika kowe mencolot mau durung to pe. Sasat iso. Kowe mencolotmu. Subhanallah. Kowe durung. Durung bae. Grip wis iso ngajak wong ngono yo ora. Oh, pas iki mek anu. Ora urgan bekan wengen. Koyo neng terus nyumet udut ya. Sempat udut piye waring mereka wong urung sadar wis kali nek ono yo perpet no dile-dile nek ono setengah jam aku terus setengah jam iki awakku wis rada penak rada lenggu sambekan terus long lingkup ning HP jaket tak mobil kae mak urine aku tabrakan ki aku ngono lah dikira kae malah ring ngi surprise ngono to surprise surprise are lah ngene lho. Lah kok Rosi kok iso sampe tiba. Wong e Rosi. Iki mikir ngono.
Mosok ya enggak tak yakku. Nek ngono kan ya akeh jajanan nak menawa metu kok ya. Jamur crispy kuwi mau. Ngerti ora? Iki permasalahane wis genah cetok terwoco. Kowe ora tau ngomong. Nah. Surprise. Orang yang surprise. Mudar aku orang. Wah, kowe nyoteng wong senane. Kayak iso ngomong ngono wingi. Iso tak andake. Lagi kesusahan lah si Jote. Kesusahan wong tiba silo wujud kok ngono ya. Aku rasane kowe pe apa kok.